Nyuwun pangapunten. Dumateng asmanipun para lenggah kakung Wah Putri ingkang satu kinurmatan. Ngangeti wedal sampun tekan dalu pramila adicara wonten ing wedal dalu menika tumuli badhe kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk wonten karsanipun Bapak Panewu Kapanewon Ngawen ingkang satu kinurmatan. Kunjuk wonten karsanipun Dewan Budaya Kapanewon Ngawen ingkang kula hormati lan dhateng ngarsanipun pengrawit saking Kalurahan Watu Sigar ingkang satu kinurmatan lan dhateng ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Watu Sigar ingkang satu kinurmatan lan dhateng ngarsanipun Pamong Kalurahan Watu Sigar ingkang kula hormati ugi. Saderengipun nyuwun pangapunten lan ugi nyuwun idipalilahipun ing mriki sautawis kula nyingkep pangandika panjenengan sautawis ingkang ketemben wawan imbal pangandikan ingkang supados maratitesaken menggah urut rantamaning adicara wonten ing wedal dalu menika. Namung boten kasupen semoga langkung rumiyin kula dherekaken tansah munjukaken rasa puji dalam sang syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa
ingkang sampun babar Syekh Wiloso miwasih nugrahanipun satemah wonten ing wekdal dalu menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal silaturahim wonten ing aula balai kalurahan Watu Sigar kanthi kebak ing karahayon kawilujengan boten wonten alangan satunggal bab punapa. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun adicara ingkang angka sepisan niki pambuka. Adicara ingkang angka kalih pangandika saking panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Watu Sigar. Adicara ingkang angka 3 niki pangandika saking Panewu Kapanewon Ngawen. Adicara kaping sekawan pangandika saking Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen. Lajeng kaping gangsal adicara praktek ageman gagrag Ngayogyakarta Hadiningrat. Adicara kaping 6 niki panutup. Para lenggah kakung mulah putri ing satu kinurmatan ngengeti wedal sampun tukap dalu pramila adicara wonten ing wedal dalu menika tumulitipun awiti sesarengan kanthi dedonga ingkang rasu agami Islam semoga ing samangke maos lafal basmalah sesarengan ewetine ingkang rasu agami sanes kawula semanggaaken sumangga dedonga kawiwitan. Dedonga cegah mugi kanthi dedonga kala wau pepanggihan wonten ing wedal dalu menika purwa madya ing wekasanipun lumampah kanthi rancak kalis ing rubeda boten mangke alangan satunggal bab punapa. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan, lumebet adicara ingkang angka kalih niki atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Watu Sigar. Bilih panjenenganipun Bapak Lurah derek saged nyawiji kalian kula panjenengan sami. Mila kanthi mekaten dumateng karsanipun Bapak Karsimin Cari Watu Sigar sasana pambiyawura kula aturaken sak cekapipun. Sumangga. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kabagas kawarasan mugi tansah tumanda wonten ngarsa panjenengan sami dalasan kawula. Katur kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Panewu Ngawen utawi ingkang mewakili. Katur kunjuk wonten ngarsanipun rencang-rencang saking Dewan Kabudayaan Kapanewon Ngawen lan ugi sedaya rencang-rencang Bapak Ibu pengrawit saking Kalurahan Watu Sigar. Boten katalumpan ugi rencang-rencang pamong Kalurahan Watu Sigar ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kita tansah mujuaken puja lawan puji dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun kepareng babar wilujeng wonten ing dalu punika panjenengan sami dalasan kula saged nyawiji wonten ing Balai Kalurahan Watu Sigar kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal bab punapa. Wabilih kalau wau saking pranata adicara sampun matur bilih panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Watu Sigar nunjun Pak Giman menika dereng saged rawuh wonten ing wekdal punika dipun makelaken dumateng kawula. Bilih panjenenganipun Pak Lurah menika wonten karyan sanes sahingga hingga sepriki dereng saged rawuh wonten ing adicara menika. Ing saking menika para langkah sedaya bilih nyuwun maklumipun lan mugi-mugi adicara wonten ing dalu punika tansah lancar ngantos dumugi ing sakmangke. Bepilih saking Pak Lurah kalau wau sekedhik paling atur
lewat kawula pilih gelar napa adicara ing dalu punika noniji sambang budaya menika alhamdulillah saking Dewan Budaya Kapanewon Ngawen menika wonten ing dalu punika dipun ngawontenaken ing Kelurahan Watusigar. Matur sembah nuwun saestu bilih sak mangke wedal-wedal ingkang badhe lumampah menika saged pun tambah wedalipun Mas Wariso. Karena adicara menika sambang budaya menika mboten mligi namung pagelaran seni. Menika saged numbuhaken raos napa kebanggaan kula lan panjenengan sami marang kabudayan ingkang sampun dipun pratitisaken para winasis rumiyin terus mriki kula lan panjenengan sami mulya saged nglestarenaken budaya ingkang adiluhung kala wau. Bilih ing Kelurahan Watusigar sakmenika sampun pikantuk predikat desa rintisan Kelurahan Budaya. Menika Pak Lurah tahun 2000 selangkung 2026 menika bertekad badhe minggah predikatipun menika dados desa budaya. Senajan to menika menawi dipun napa kalih kenyataanipun menika tesih tebih, tapi alhamdulillah sinaosa kali Watusigar menika predikatipun namung kantong budaya, kelurahan rintisan budaya menika mbok bilih saking masyarakat, saking pemerintah kalurahan menika anggenipun badhe minggah status dados desa budaya menika insyaallah perjuanganipun menika luar biasa. Bilih saking para-para masyarakat ing Kelurahan Watusigar menika saged nyengkuyung sesarengan sehingga predikat desa budaya menika saged dipun capai wonten ing taun 2026 ing sakmangke. Karena wonten ing 2026 ing sakmangke menika Pak Lurah insyaallah sampun purna. Bilih saking pemerintah kalurahan adicara sambang budaya menika mboten saged paring pangginan ingkang ngrumesepaken dumateng sedaya. Saya menika saking pengrawit lan masyarakat saking pemerintah kalurahan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun lan nyuwun panjenengan ing sakmangke cita-cita utawi Kelurahan Watusigar ingkang badhe naik status dados kelurahan budaya menika saged kalaksanan ing taun 2026 ing sakmangke. Bilih mekaten atur saking kawula mewakili Pak Lurah kathah lepat anggen kawula matur nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kata kunjung dumateng sederek Pranowo Arja. Ngaturaken matur nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Karsimin Sare Watusigar ingkang nyambut nyarirani panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Watusigar. Perlenggah kagem Bapak Putri ingkang satu kinurmatan lumebet adicara ingkang katiga inggih pangandika saking Panewu Kapanewon Ngawen. Bilih saking panjenenganipun Bapak Panewu
badhe pun sarirani panjenenganipun Bapak Winardi. Sasana pamiyawara dipun aturaken sak cekapipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wonten asalipun Bapak Lurah Kelurahan sekarang Kalbati, wonten asalipun Bapak Ibu perangkat Kelurahan sekarang Kalbati, wonten asalipun pengurus Dewan Budaya kawan-kawan yang Kalbati, langkung-langkung dan Bapak Ibu pengrawit saking Kelurahan sekarang Kalbati. Saderengipun semoga langkung ini kita sareng-sareng tansah mujudaken raos alhamdulillah. Awit wonten ing kesempatan dalem menika Bapak Ibu sedaya dalasan kula tansah pinaringan mapinten kenikmatan sehingga kanthi kenikmatan yang dipun paringaken dumateng kula tansah kita syukuri kabukti wonten dalem menika kita saged sareng-sareng makempal wonten ing Balai Kelurahan sekarang sabelum kita wontenaken pepanggihan menika sambang budaya. Ing salajengipun nyuwun wonten dalem menika kula saged silaturahmi Kelurahan Segar sepindah menika mamintaken Bapak Panewu amargi dalem menika Bapak Sugito SH pinangka Panewu ngawen menika wonten acara sehingga boten saged namung nyarengi Bapak Ibu wonten acara dalem menika nggih menika sambang budaya. Ingkang salajengipun saking pemerintah ngawen ngaturaken agungipun dumateng Bapak Wariso ingkang pinangka Dewan Budaya Kaulawen ingkang sampun nggadahi program inggih menika sambang budaya. Alhamdulillah menika tahun menika sampun dipun awiti. Bapak sedaya bilih sambang budaya menika saking Dewan Budaya menika dipun angkah menika 6 kalurahan. Alhamdulillah menika sampun gangsal kalurahan dalem menika terus Beijing dalu menika ingkang terakhir menika wonten ing Kelurahan Kampung. Alhamdulillah menika Bapak sedaya menika sampun diwiwiti saking Iring Ler menika Kelurahan Tancep menika. Terus Bapak sedaya kanthi wontenipun sambang budaya menika mbabile samangke saged nambah wawasan katon kalih budaya ingkang wonten ing Kelurahan Segar kanthi wontenipun sambang budaya insyaallah samangke saged tambah krembaka lan ugi kala dipun ndhekaken dening Bapak Cari bilih wonten ing Kelurahan Segar menika sampun mlebet rintisan Kelurahan Budaya. Insyaallah samangke nyuwun panyuwun saking sedaya warga mugi-mugi samangke Kelurahan Segar menika saged mlebet nggih menika desa budaya. Ing salajengipun menika ugi samangke Bapak Ibu sedaya bilih dalu menika samangke ugi dipun wontenaken nggih menika praktek menika ageman gagrag Ayu Jakarta komplit. Amargi menapa Bapak Ibu menika edaran Bupati menika setiap Kamis Pon menika sedaya ASN ugi perangkat desa ugi Bapak Ibu guru anak-anak menika ngagem ageman gagrag Ayu Jakarta. Pramila wonten ing dalu menika diwontenaken praktek supados samangke kita menika ling ngagem busana gagrag Ayu Jakarta menika ugi saged leres lan saged trep kaliyan ingkang dipun napa anjuraken saking edaran kabupaten. Ing salajengipun Bapak Ibu bilih wonten ing Dinas Budaya menika kegiatan menika kaitan kalih budaya menika wonten mawon gitu. Terus ingkang sampun lumampah menika wonten sendra tari. Terus samangke ugi wonten festival dalang
Lajeng bebree samangke wulan Oktober niku wonten ketoprak. Nah pramila kanthi wontenipun festival niku bebree samangke saking Kalurahan Watusigar niku wonten piyantun-piyantun ingkang saged nggih mewakili kagem kalih samangke kontingen saking Kapanewon. Ing salajengipun Bapak Ibu sedaya pramila sepindah malih saking pemerintah Kabupaten ngaturaken agung nuwun awit napa nggih Kalurahan Watusigar sampun melaksanakan program-program intinipun kagem pengembangan budaya. Alhamdulillah bijing dalu menika sampun badhe wonten kegiatan ugi nggih saking tanggal 24 ngantos 17 menika mugi samangke acara menika saking awal nggih ngantos akhir menika tansah pinaringan lancar boten wonten anak beberapa. Bapak Ibu ingkang hormati bebilih mekaten sekedhik sambutan saking kula bebilih wonten kirangipun kita wonten kita akhiri billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken matur nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Panewu Kapanewon Ngawen ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Winardi. Panjenengan Bapak bilih wujudipun gumbergahipun pemerintah Kalurahan Watusigar kagem nglestantunaken adat tradisi wonten ing Kalurahan Watusigar langkung-langkung ingkang gadhahi pangangkah taun ingkang badhe dumugi menika dhateng Kalurahan Budaya menika sampun ketingal wiwit sakmenika. Menika kaitanipun kegiatan Gunung Kidul Tourism Festival menika ugi saking pemerintah Kalurahan Watusigar menika ngawontenaken pinten-pinten kegiatan ingkang badhe dipun awiti binjang dalu. Mila kanthi mekaten bilih wonten gunganipun saking Bapak Panewu Kapanewon Ngawen punapa dene Dewan Budaya Kapanewon Ngawen sumangga binjang saged rawuh mirsani ugi nyengkuyung kersanipun ing samangke kadang-kadang wonten ing Kalurahan Watusigar pelaku seni menika sansaya gumbergah anggenipun nglestanturaken menggah tradisi mekaten. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan, lumebet adicara ingkang angka sekawan ninji pangandika saking Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen. Lanjut ngapunten menika ngaturaken sugeng rawuh dhateng ngarsanipun Bapak Wagiono kaliyan Bapak Banteng Purwanto ingkang saking Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen. Pangandika salajengipun monggo panjenenganipun ingkang badhe paring pangandika Bapak Wariso sumangga. Matur nuwun Pak Yatno. Saderengipun Yildumin. Salam budaya. Matur nuwun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kula lan sami. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Wonten asalipun penyanipun Bapak Lurah Kalurahan Watusigar sak perangkatipun ingkang kula hormati, penyanipun Bapak Panewu ingkang amakili ingkang kula hormati, lan ugi Bapak Ibu Karawitan Gading Mas Iromo ingkang saking Watusigar ingkang kula banggaken. Boten wonten atur sanes kadawi ingkang ngos pisan ngaturaken kunjuk dhateng asalipun Gusti Kewagu katitik wonten ing diwanci punika panjenengan lan kula saking pepanggihan kanthi kepaing raos kabingan sarta ambabar rahayu lujeng niskala boten wonten satikala. Amin. Kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Lurah lan sak perangkatipun ingkang mas pisan kula ngaturaken matur nuwun dene Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen anggenipun ngawontenaken sampang budaya
sampun dipun tampi kanthi ikhlasing manah satemah dipun inggih sugata ingkang mawarni saestu kula ingkang pinangka wakilipun kanca-kanca Diwan Kebudayaan Kapanewon Ngawen ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami. Ingkang salajengipun bilih dalu menika ingkang saged nderek sowan saperangan Diwan Kebudayaan menika wonten acara sanes saengga mboten saged sowan sedaya menika rencang kula Pak Bandrek Purwanto menika warisan budaya. Lajeng menika Pak Wagiana menika ugi adat dan tradisi lan ugi wonten pengobatan tradisional, wonten seni budaya, wonten tata ruang. Namung sedaya dereng saged sowan saestu bilih sanesipun sanes wekdal mangke bilih dipun keparengaken mangke saged sowan malih. Karena Nuwun sewu tataranipun saking kantong minggah dhateng rintisan lajeng mangke rintisan minggah dhateng desa budaya menika magepokan kalian petugas-petugas menika ingkang kedah dipun rampetaken sedaya menika. Lan saestu matur nuwun wingi data kegiatan utawi data seni dan budaya sampun dipun isi sedaya matur nuwun saking Pak Wahyudi matur nuwun sanget. Lan binjang sasampunipun rampet menika badhe kula aturaken kalian di Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul amargi menika data menika badhe dipun suwun. Menika mboten namung Kapanewon Ngawen namung menika sak Gunung Kidul kula dipun suwun datanipun. Lan saestu bilih badhe minggah tataran desa budaya menika panci ingkang baken nyawiji manunggal dados masyarakatipun terus pamong desanipun menika kedah nyawiji bareng-bareng pripun carane niki ingkang baken guyub rukun gotong royong monggo kita saling sharing dados menawi mangke wonten kekompakan insyaallah mangke saged minggah tataran ingkang salajengipun. Lajeng dalu menika mangke ingkang baken menika sosialisasi tentang nggih menika lancaran Jogja Istimewa. Menika bakuna kedah saged karena binjang rintisan budaya badhe minggah desa budaya mila sedaya menika rak ginakaken dana istimewa. Mila saking menika lancaran Jogja Istimewa menika kedah saben desa menika saged ngungelaken. Saben kalurahan menika grup-grup saben kalurahan menika saged ngungelaken menika wajib. Mila menika sosialisasi dhateng mapinten-pinten kalurahan menika ing pangajap mbok bilih mangke event-event napa kemawon ingkang kaitanipun kalian seni dan budaya lan ngangge gongso menika kedah dipun ungelaken. Menika saking Kunjung Kabudayaan ngaten menika. Lajeng ingkang salajengipun menika mangke ageman gager Jakarta menika penting sangat. Napa malih bijak badhe minggah dhateng kalurahan budaya. Menika mangke saking tim verifikasi menika menawi mangertosi agemanipun kok campur-campur wonten sing Solo, enten sing Jogja nganggo keris gagrak Solo mawon mangke dipun ping. Dados tetep menika ora diawrat. Nah, kaitanipun kalian napa kala wingi ingkang sampun dipun taliti saking tim warisan tak benda. Nah, menika mungkin mangke saged kangge ngatron, saged kangge ngangkat badhe minggah dhateng kalurahan budaya. Menika bahkan monggo mangke Bapak Ibu perangkat sedaya kemawon mangke monggo sharing kalian warga masyarakat supados mangke guyub rukun kompak. Kula kinten mangke yen kompak gampang diarep napa nyembadani badhe minggah dia. Matur nuwun. Lajeng
menika sampun nyobi Pak Penewu bilih Kalurahan Watu Sigar menika ketoprak menika sampun badhe nyobi menika dipun awiti kalian Bapak Ibu perangkat Kalurahan Watu Sigar iki badhe ngayahi. Terus menika kangge pembukaan. Lakone ya lakon dumadining Watu Sigar. Terus menika kangge uji coba bilih njang saged dipun rampetaken langkung sae malih. Mangke badhe dipun praktekaken coba kaya napa. Iki kanggo pembukaan pertama ketoprak Watu Sigar ya kudu prakate sik wong iki arep di dumadining Watu Sigar kudu prakate mbok elek mbok apik sing penting maju. Nah, kuwi ngoten niku. Nggih. Ngaten kemawon karena mbok bilih saking rencang Dewan Budayaan saking adat tradisi menapa dene monggo Pak Wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun ingkang minulya panjenenganipun Bapak Lurah Watu Sigar ingkang kinurmatan lan ugi sedaya perangkatipun ingkang kita hormati. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Panewu Kapaliwon Ngawen ingkang dipun sarenen panjenenganipun Bapak Winardi ingkang kita hormati ugi. Langkung-langkung wonten ngarsanipun paguyuban kerawitan ing Watu Sigar ingkang kawula tresnani saha kita banggaken. Mugi wonten keparengipun kawula semana atur sekedhik wonten asalipun para bapak ibu sanipun. Namung saderengipun wonten katarupen monggo kita tansah mujuaken rasa syukur wonten sadarun Allah ingkang sampun paring nikmat dhateng kita sedaya saengga dalem punika saged pepanggihan sareng papan menika kanthi kebaik kaprajengan. Ingkang salajengipun kula minangka Dewan Budaya bagian kulit bangsa Bancaan. Dados saestu leres ingkang dipun nindakaken panjenenganipun Bapak Ketua bilih sedaya ingkang alit-alit menika saged kangge ngatrol. Contonipun mangke kados aspek sing bagian adat budaya menika ing mriku mangke ugi dipun tangesaken. Ijine wong slametan apa ora. Wong Bancaan sepasaran tesih wonten menapa boten. Ngaten menika Pak, kitanan tasih wonten napa boten. Ngaten-ngaten menika dipun sunangan pirsa. Dados adat kalang tradisi menika bentenipun ngaten Pak. Menawi adat menika wedalipun sampun dipun tetokaken. Contonipun nek rasulan sampe umpamane nggih dinane Kemis Pahing kan pun ditentokke nggih mlibataken sedaya warga masyarakat. Ingkang tradisi menika kepentingan pribadi nggih sami tetap mlibataken piantun kata namung wedalipun ingkang nentokaken piyambakipun ingkang kagungan damel. Ngaten menika ingkang dipun wastani tradisi. Ugi wonten ingkang dipun wastani nggih menika daur hidup. Daur hidup menika nggih kados dene kepentingan pribadi ingkang nggih menika mlibataken warga masyarakat tangga kepalih ngaten menika. Dados saestu menika penting sanget perlu dipun data nggih. Dados nek kados rumiyin Pak kula nate mengajukan proposal nggih. Kondangan niku kala rumiyin pikantuk dana 8,5 juta ming kondangan niku. Alhamdulillah saged nggih nyukupi uga rampe, saged nggih nyuguh saking budaya, syutingipun sampun saking mriku. Nah nika ya alhamdulillah saged kula nggih mancing per RT Pak. Kala rumiyin kula bagi iki sesuk nek rasulan kowe do ngetokno iku. Terus mriki berjalan kanthi sae, saben RT niku marah tumpeng beto iku ngaten. Nah menika ngaten-ngaten menika perlu dipun dokumen, dipun video kangge tanda bukti bilih wonten kegiatan. Ngaten menika. Nggih, kados menika. Kala mben kula nggih nderek nyengkuyung mriki, Pak. Nika sampun nate festival upacara adat. Nah nika perlu dipun tata melih supados ketingal sae nggih wonten pragmenipun wonten doprakipun judule Sendang napa niku Pak Yatno? Nah nggih nika nggih Jayapura niku Jayasepura. Nggih Jayasepura ketoke wong ya
wibawa sepuh. Nah nika ngaten menika dados mangke anggenipun ketoprak. Kula nggih alhamdulillah nek wonten ketoprak menika monggo karakter-karakter menika kedah dipun tanamaken nggih. Nah Pak Yan wis hafal. Nggih dados saestu mangke saged renyuh, piyai menonton saged renyuh ngoten. Ngoten menika. Lan ugi menika ingkang kita aturaken babagan adat tradisi menika monggo dipun lestantunaken awit menika kalebet sarana Pak. Bilih panjenengan mangke badhe minggah dhateng kalurahan budaya ngoten. Lan ugi kados ageman leres ingkang dipun ngundiaken Pak Ketua. Kala mben kula nate Pak enten Jogja 5 dina Idul Keris. Sebab napa? Sing kula nggih niku Solo Pak. Mboten pareng diagem dadi kula ngubengi kraton ngating enten Idul Keris. Mboten saged disengklit Pak. Mengken nyekel ngoten niku. Wah niki jane dhuwur sae Pak, ning mboten sah diagem. Wong niki gagrag Solo. Ha kula nggih kutang ngating ngaten niku. Dados menika penting sangat ageman menika supados mangke mboten dados napa temuan-temuan bilih wonten festival napa dening sanesipun ingkang magepokan kalian pambiji nika kedah ngatos-atos saestu ngeten nggih dados ageman sangat penting nggih mbok bilih segede menika ingkang kita aturaken nggih katalumpen mbok bilih anggenipun ijab-ijab nggih Pak nika nak wonten nggih damel generasi Pak nggih. Dadi sing diarani potensi nek sakit ya sing enom-enom. Ngoten niku. Ngoten niku dados sing enom-enom ngaten niku. Dadi nek perlu nek kala rumiyin mboten pareng diserat. Nek sakniki mboten napa diserat mawon, kersane sing enom-enom iso ijab-ijab. Ngoten. Ngoten niku nggih. Nggih niku pisang ayu sekar ganten. Kalau seperti mahipun ibu sinten sinting aja nih, ngoten niku ditulis mau ngoten apa. Kersanipun sik enom-enom saged belajar ngoten niku. Sebab niku nggih mendukung ajeng angkat dhateng kalurahan budaya ngoten. Mbok bilih ngaten anggen kula suwun matur kanthi wedal sampun sawise dalu kirang langkung nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken matur nuwun Pak Wagiana menika saking adat tradisi. Lajeng menika Pak Bandreng menika warisan budaya. Monggo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Sugeng dalu rahayu rahayu. Wonten ngersanipun panjenengan Bapak Lurah saha perangkat pamong kalurahan Watu Sigar ingkang kula hormati. Wonten ngersanipun sedaya rekan-rekan saking pengurus Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen kang kawula tresnani linangkung wonten ngersanipun Bapak Panewu Ngawen utawi ingkang mewakili kegiatan sambang budaya ing dalu menika. Kula bilih sekedhik niki boten istilahe pundi sing luwih ngerti lan luwih pinter nanging sifate sinau bareng. Dadi kegiatan menika kangge sinau sesarengan, boten enten sing luwih pinter, boten enten sing boten ngerti. Ming sifate sharing nggih bahasane sinau sareng. Wonten ing mriki kula kadhapuk saking warisan budaya. Menika warisan budaya menika terbagi menjadi dua. Ingkang sepisan menika warisan budaya benda dan ingkang kaping kalih warisan budaya tak benda. Warisan budaya tak benda menika sedaya kegiatan meliputi praktek, ekspresi, pangertosan, keterampilan ingkang sampun dipun warisaken turun temurun. Nggih, saking masyarakat saking leluhur utawi saking tiyang sepuh kula lan panjenengan sedaya nika dipun anggap dados bagian saking identitas budayanipun saking warga masyarakat. Nek wonten mriki nggih budayane warga masyarakat ing Kalurahan Watu Sigar. Lah menika kadosta tradisi lisan, seni pertunjukan, ritual, ugi keahlian kerajinan nggih. Kerajinan tangan. Dados menika
macamnya kata sangat. Dek warisan budaya tak benda menika sifatipun non material, jadi boten berbentuk. Jadi niko kebiasaan-kebiasaan ingkang terus dipun lestarekaken wonten aktivitas sehari-hari wonten ing masyarakat setempat. Contohipun ciri-cirinipun non material menika boten saged dipun cepeng kanthi fisik, dicekel kanthi fisik boten wujud. Amargi menika sifatipun keseharian niku sing dipun lampahi. Ingkang kaping kalih dipun turunaken turun-temurun saking para sesepuh lan menika antar generasi. Kebiasaan-kebiasaan apa to sing menika wujud dari tradisi budaya sing masih dipun lestaronaken. Nggih kados sing dingendikake Mbah Wagyo wau itu menjadi bagian dari warisan budaya. Kados sepasaran, selapanan niku ora boten enten wujude dari perlakuan menika. Lah nek ubur rampe nika pun benten malih. Niku syarat saranane kangge ubur rampe. Tapi keseharian, kebiasaan lingkungan masyarakat sing tesih melestarikan bagian tradisi budaya niku menika termasuk bagian dari warisan budaya sing diturunke saking para sesepuh leluhure awake dhewe menika dipun lestarekaken dumugi sapunika. Ingkang kaping 3 dipun ciptakan kembali saking masyarakat nggih menciptakan warisan budaya tak benda menika sebagai bentuk respon dumateng lingkungan ugi interaksi dumateng masyarakat sanesipun. Ingkang kaping sekawan mencerminkan identitas. Jadi memberikan identitas, piantun Kalurahan Watusigan itu ternyata karakternya ada tradisine, ciri khasnya nek ngomong umpamane itu seperti ini, ada yang membedakan ciri khas tertentu. Ngoten menika. Baik dari kelompok, komunitas maupun masyarakat dipun. Terus ingkang kaping gangsal dihargai perbedaan budaya. Jadi warisan budaya menika benten nggih. Menika ampun nyuwun pangapunten dikait-kaitke kalih babagan keyakinan. Jadi budaya menika kudu didadosaken wadah kangge mewadahi saking berbagai keyakinan untuk bisa menjadi satu dalam satu wadah budaya menika. Jadi ngoten niku. Contohipun tradisi lesan niku contoh warisan budaya tak benda. Cerita rakyat, puisi, legenda sing diwariske turun-temurun, sejarahe yang sepuh pamane sejarah dumadine Kalurahan Watusigar sampun wonten ta niku. Sejarah turun-temurun seperti niku. Nggih cerita rakyat sing enten mriki napa? Diserat, isih dilestarake, kena diceritake ke anak putu jaman semonten. Nah ini masuk warisan budaya tak benda. Ritual dan upacara menika contohipun nggih upacara adat kados niku bersih dusun, enten ritual napa umpamane dumadine Watusigar sing mriki sing diangkat napa? Pepundhene mriki sinten? Nggih, leluhure mriki sinten? Sing riyen dadi cikal bakale Kalurahan Watusigar. Nggih, niki wujud melestarikan, Pak. Mboten jenengan nguri-uri niku mboten. Karena apa niat seseorang ora enten sing ngerti. Gur sing didelok secara fisik ning niate sapa sing ngerti. Nah niku. Kadang kala saiki berbenturan dengan keyakinan niku nek wis budaya terus digaduk-gadukke kali keyakinan. Ini akan salah kaprah. Tapi nek konteks bahasane wadah, budaya itu menjadi wadah untuk mempersatukan dari semua keyakinan yang ada pasti akan berbeda, mesti beda. Ngoten niku. Menika saestu saking warisan budaya tak benda menika boten saged dicekel karena itu kebiasaane awake dhewe sehari-hari. Ning kadang kala awake dhewe niku melakukan tapi tidak rumangsa istilahnya. Wah kuwi ngeneke acara selapanan, sepasaran, pitonan nggih, selamatan iku budayane sinten niku? Budaya leluhur.
run temurun tapi kita tidak menyadari. Niku dipun serat leres Pak Wariso. Semua kegiatan jenengan sing ngajeng munggah teng Kalurahan Budaya harus dibuktikan dengan administrasi dan bukti-bukti foto dokumentasi. Bahkan SK desa, kelurahan, dan nanti ada penjabaran ini. Dan itu akan disampaikan dari kelurahan itu menjadi kebiasaan. Nah, itu akan memperkuat. Niko. Terus contoh sing ritual upacara sampun mau keahlian keterampilan kados kerajinan tangan tradisional. Nek mriki enten napa? Kami damel topi caping saking bambu, kerajinan anyaman saking bahan tradisional, kopiah, napa-napa niku monggo. Pengetahuan dan praktik tradisional itu terkait dengan lingkungan. Tadi contohipun kalau pengobatan tradisional. Oke. Jadi cara berinteraksi dengan alam. Nah, ngoten niku. Oke. Jadi niku masuk bagian budaya tradisi lho. Kerokan niku runtuk-urun zaman dokter apa judek kok mau masuk angin dikeroki iso mari. Saniki guguane yang dokter njaluk obat. Padahal itu ada manfaatnya. Niku awake dhewe niku wis nglestarekke leluhur awake dhewe nganti kerokan niku. Kene yo mari dhisik ngangge lengopet. Zaman riyen saniki ngaji ganti minyak angin. Minyak kayu putih. Nggih. Lah niku ngoten niku Pak. Mungkin mboten sae kula matur nuwun kathah. Niku kaitane sing warisan budaya tak benda. Nek sing warisan budaya benda niku sing ketara-ketara sing jenengan ngertosi. Kados peninggalan sejarah leluhur mriki sinten pamane enten punden nggih Pak Pri. Nah, enten punden to. Nah, itu bagian dari warisan budaya berbentuk atau benda. Dipadosi sejarahnya, kajenge ora ilang. Karena nek sejarah hilang sok generasi ini piyambak menika anak putri diri niku saniki kalah karo HP. Lah sinten sing ajeng urip-urip nggih ceritane leluhure ampun ngantos do kelangan jati dirine mergo menika. Nah nika warisan budaya benda nika nggih berbentuk wujud fisik dapat saged dipun dipindah tempat. Nggih, kados keris. Nah niku termasuk niku namine dosa ngaji, kados wesi-wesi haji niku. Terus tempat-tempat sejarah kados punden nek mriki menika terus memiliki nilai budaya dan sejarah menika. Dan niku sekilas mawon kangge sinau sesarengan. Mugi-mugi wonten gina manfaatipun nambahi pangertosan kula lan panjenengan sedaya ing wekdal dalu punika. Saestu boten kagungan niat badhe menggurui tapi kula lan panjenengan sinau bareng. Mugi mekaten saged dipun tampi lepanipun pamunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye, aturaken matur nuwun Pak Badhek Purwanto selaku warisan tak benda. Sampun kepareng saperangan pun aturaken bilih menika kangge pangertosan kula panjenengan sami benjang badhe minggah dhateng tataran desa budaya. Wong menika nuwun sewu sinau bareng-bareng Pak Kados. Ngendi sing apik ya ayo bareng-bareng. Wong menika tujuanipun tujuan apik, nggih tujuan badhe minggah tataran. Matur nuwun Mbak Wirasmi menika Dewan Budayaan bagian seni dan budaya. Menika bagian tari, terus tradisional apa jenenge? Nggih pokoke niku mengke warna-warna niku borongane akeh. Anggere neng sendra tari topo. Eneng kerawitan topo. Nggih matur nuwun menika sampun saged jangkepi pepanggihan menika Dewan Kebudayaan ngawontenaken sambang budaya. Mugi-mugi menika lestantun salajengipun lajeng menika mboten namung leres kalian Pak Badhek kula wau, mboten namung kerawitan. Najanto tuklik. Nah, niku yo perlu digawe SK Sidalian, itu sing paling penting. Nah, SK Pak Lurah itu dados tunggal itu mboten napa-napa, nggih terus mangke Pak Wahidi sampun. Namung kirang kowe iki kula tanjiki dhateng
kebudayaan menika taksih kirang adi ART ini dereng. Dadi liar gawe tanggal niku wau nggih bingung. Nek mboten enten nikune bingung liar berdirinya tanggal pinten. Nah, terus pun mlaku pirang tahun, pentase nek dina apa atau pas pentas apa, acara apa niku kan harus ada keterangan. Nah niki dipending riyin sesuk nek pun rampung-rampung acara niki nggih mangke dipun uyak malih. Pun kula tanjing mriku napa kirang niku. Mangke nggih ditutut nggih mriku. Matur nuwun Mbok Bilih saking Dewan. Mbak Rasmi monggo badhe nambah seni dan budaya. Monggo. Nggih matur nuwun. Nggih ingkang wekdal mawon karena menika sampun rampung menggah menapa wigatosing kula sak kanca lajeng ingkang pungkasan nggih menika ageman Gagar Ngayogyakarta karena menika ingkang kepareng badhe ngaturaken ingkang putri terutama ingkang putri menika dereng saged sowan amargi wonten pedamelan ingkang boten saged dipun tilaraken. Mila mangke kula mewakili namung menika ingkang kakung nek putri kula mboten mangertos. Nah, nggih. Soale ngaten, nggih. Ingkang ageman kedah dipun aturaken menika penting. Mosok niru jarik wae dadak kongkon mbokmu wirunung jarike. Nek bapak-bapak yo ngoten niku biasane yo gampangke ora iso miru. Ah, karena belum bisa carani. Dereng saged caranipun. Lah menika badhe dipun praktekkan segede kemawon caranipun terus carane nganggo. Dadi nun sewu perangkat desa niku ya dienggo contoh masyarakate ya pokoke nek ageman Ngayogja ya sing Ngayogja. Nek agem keris ya keris sing Ngayogja ngoten niku. Nek hari-hari biasa monggo badhe ngagem sanes-sanesipun monggo mangke ingkang kula kuwatosaken menika menawi event-event sing kaitanipun kalian Danais, kalian pemerintahan, kalian ngoten menika riskan banget. Kalian verifikasi ya menika riskan banget. Nggih, menika badhe contoh niru mawon nggih. Kula tak maju mawon. Mriki ben jelas. Niki kula sarungan, mangke ajeng kula prakteke carane nganggo ning kula mangke ajeng ngijol. Wong kula ki ngangge katrok niku. Niki carane niru nggih. Ngatos-atos nek jarike kaya ngeten iki, ngisor dhuwure kudu diwaspadake. Ampun ngeten nek ngeten iki kuwalik. Manten jengking. Kudu diwaspadake ngeten iki. Nah, terus nah, nggih. Terus nek kakung kan diwiru ingkang tangan mriki ingkang di. Niki ra ngaten to, niki sing inggil, Niki wong ngandhap, niki gambare ngaten iki. Nah, terus sing diwiru mriki. Jike dhewe putih nek Ngayogjane kudu ketok putih. Nah, ngeten carane. Set iki dipun gujengi pucuk kali pucuk, mangke dijukul telung nyari. Des telung nyari. Nek telung nyari ngaten iki digeret kenceng iki. Niki kangge patokan pertama. Terus niki tangane dilakoke menurut garis sing niki. Sing pucuk niki, sing pun dilipet iki. Terus nah, iki gantine setrika. Nek setrika lho disetrika mboten apa-apa. Nek eneng paran kok ya ra setrika. Iki go patokan, dikepel ngeten karepe ben siset mboten udan. Nah, kok dadi ngeten kaping kalih iki. Nah, iki ngempit. Niki lho, ngempit jas dipun walik. Jas gek diurutke kalih putih niki. Dilempet pucuk iki tak mriki nggih tak dipadake, digeret nggih pun padha, tengah pun padha. Nah, iki pun padha. Mlaku melih. Kiwa ya kena teng mbok meneng. Oh, kiwa ya kena neng.
Golek tangan ora nyakup kene mlaku genti ngeten. Dikepel mulih. Mulih ganti wis telika. Lihat. Pun ngeten diwalik mulih. Lah niki ping pinten? Nah niki paling boten pokoke ganjil. 5 apa 7. Nah, nek 5 apa 7. Nggih, niki padha mawon diwalik ngeten. Nah. Niki sing pucuk kali pucuk niki anggere padha ngeten. Oh, nah ditarik ngoten pun kenceng. Tarik mlakune iki set. Nah, iki. Mangke latihan praktek piyambak ngeten griya. Sing kakung-kakung niku ngurus pungkan kongkon sing wedok guru marai geger. Masak rumah. Ah, ngeten iki. Iki barani kaya ngarep mau. Tangane sing ngempit ngeten, dijapit ngeten, dibalik ya. Nah, cocok esuk. Biar tarik. Nah, mlaku mulih. Nah, ini pokoknya ini KS ping 5 praktek. KS ping 5 pas mlaku. Nek omah kuku alik. Wah, setawi iki malah bojoku ajeng karo cek-cek. Ini kan carane baru. Fokus napa? Kula tak ico ben Bapak Ibu pirsa carane nganggo piye. Soale nek ora dipraktekke ngeten iki jenengan mesti kesulitan guru waton nganggo. Kula nek guru waton nganggo ngoten rasane sayang. Nggih tenan. Nggih ngimpli kaya blongkang. Nah, kaya blongkang. Nah, iki kula iki sarungane mergane mengki arep praktek. Nah, bener iki. Lah sakniki carane. Carane nggih. Carane arep nganggo iki kirane sing arep bau jas. Iki mungkin ditemitani napa dijepit. Dijepit. Apa ya dia? Nah, niki carane nganggo. Niki dipaske tengah sik ben kirane. Nah, paske tengah. Paske tengah. Ini kira kurang oke. Nah, kurang oke, jas. Nah, kira pos pas lawan rasa di iki ya tangane ngeten iki. Jas. Nah, iki miru. Tangane miru. Nah, nek pun ngeten sing niki wau pun pas, kita taklak. Terus niki dilebokke mriki jas. Niki dunggahke, ampun klotrok dul dunggahke. Ben ora nyalip nisor. Nah, diseper dhewe. Jos lan pun jos. Terus kenceng ora ngetok yo. Nah, terus ditali. Tali mboten ketok tali. Wis kene tagene wis tagene ora tali yo. Nek ora ning tali, tagene Pak. Carane plek kira tutus. Nah, ngeten iki. Nah iki lho. Iki ora usah dadak kok wong wedok. Kertas dhewe. Ure-ure gak ora ngomong kancane buat diucekno. Nah, diukur sak kencenge diukur. Biasane ning itu. Nah, nek pun ngeten terus sing iki dilebokke, Pak. Nah iki ditokke iki. Nah niki ditokke, pamrih mitipit dilipet meleh. Nah, diuruki ya nggih niki. Nah, nah, kon ngeten iki set. Niki nek Yogya niku mung ora ditumpuk, Pak, terus diusak teke. Nah, pakai kulkas ya, Bos. Nek kon ngeten iki nak niki turah, Pak. Ora jane tumiti. Gampang bujut. Nah, lebokke ini lho, Pak. Nah, lebokke kene iki milih 3 apa 4 urutane, jos lebokke. Turahane ya ora apa-apa. Lebokke ora wis ilang. Ora usah ndak mundur. Wis bakok. Terus sing kari nganggo sabun sing sih, betul ya. Wah, waduh ya. Ya setengah iki. Nek Yogya niku ya ming
Ditumpuk ora di. Bos, komitine iki lho. Walek ya. Walek belum walek. Nah, ngoten iki. Iki yo padha. Nek niki dikomitani padha. Nah. Terus iki dikomitani. Iya, kita nggih saged. Lah nek pun sistem niku ngangge sesuk iki ra jenenge guru digo contoh nek iki mergane wis ngadekke jupai kreket pegah nganggo slondro, pegah nganggo nika, boten napa-napa. Mengkari teplok niku sisep tengah, tetep tengah boten teng budi. Iki nang tengah. Nah, terus nek ngagem keris. Nah, ngagem keris ngatos-atos. Bedane nggih padha-padha librangah. Boten lambene ta. Padha-padha librangah. Niku anggere kenten brewane niku solo. Nek nek alus mboten nganggo bekan ngeten iki jenenge Yogya. Padha-padha librangah lho. Nah, kan sok karepe arep nganggo bragah tapi kan mbeke solo megane napa? Niki enten gigirane. Iki lho. Nah, nek sing mriki alus nika Jogja. Nggih. Terus nek sing Yogya Ayaman iki terus nek ngagem keris boten pakamben, Pak. Pakamben. Iki go nyontoni le nganggo. Nek nganggo klambi ribet. Nggih. Nganggo keris niku sing penting nek kira kontagen jero terus niki njaba to. Ben sisat niku dijukoke. Nah, sak lembar saka kain sing tagen jero mau. Ben sisat ampun kualik ngeten ngatos-atos. Ampun dadi kudu ngeten. Terus ngeten gek diplorokke. Nah, ngeten iki. Nganggone miring. Ampun ngeten. Pak Camat ngene iki kene iki tok sarung bibir. Nggih ta? Ngeten, mboten sah dijejeke nek jejeg niku dalam. Dalam kan biasanya sok ngeten. Diringke ora gelem jejeg. Nek dalang ora pamrih dienggo nyagaki boyok ben ora jumpluk ngono. Lah, sing bener ngeten iki. Nggih. Niku contoh mawon nek ageman Jawa ngeten iki ngagem keris. Oh, dadi simpel mawon. Nggih dandan dhewe. Oh. Nek nganggo napa? Nganggo surjan iku yo dibenekke nggo aja di ini surjan kok dibentak ini ki apa? Boten pareng. Nek biasa-biasa monggo, hari-hari biasa jeng ngoten monggo. Ning nek pas mengke event niku event apa penilaian apa ben hati-hati. Kudu awake dhewe tenanan le nganggo aja ngantek kok wis direwangi puasa ragate pirang-pirang gur perkara wong siji sing ora digunekke kuwi dadi masalah. Nah, itu dadi masalah. Iki ngati-ati mawon. Pokoke surjan biasa surjan ngene iki pun surjan mawon. Nggih, sampun niki nggih. Sarate ngandhut pun. Ngandhut, lambi yo padha ae ngandhut lambi. Dienggo biasa. Carane piye? Iki kan biasa. Sing tangane bubar, Pak. Nah, kon nglambeni biasane diklambeni iki. Nganggo yo biasa ngeten. Terus iki yo dibenekke nek ya sosokjan ya sing kene beneke dhuwur supaya nggur ki iso dibenekke ora dijuwehke kaya pam. Tukang pasar tukang pas. Nah. Oh enggak tak ini kurang paling 70. Gitu. Ini Mas Nadia selawe yo dandangin mana 70. Nah, iki sudah japres iki. Iki dulu contoh mawon tadi. Dulu saya mboten dua ini namung sinau bareng-bareng. Arep jarek. Jarek.
Bisa ibu leke, sing beri salah sing niki jenenge lambi takwa. Ning kula dereng saged jelaske soalnya urung duwe patan sing bagus. Nah niki mungkin nek pun yakin ngeten to. Niki niku lincip ngeten utawa nek dandane apik niku iso ngilang ngeten iki apa. Niki niku. Kira mergo sing gawe matane gede nyape kurang. Nyape kurang. Nah ngeten iki. Ageman Yogdos ngeten iki. Rasah nek iso ngadekke napa tagen sing iki ra kecil tagen iki. Jane sing ombo ngoten jane. Kurang ombo sithik sing iki. Sing tutupe niki ra tagen iki biasa. Nek niki rada ombo sithik. Biru niku ombo. Bentuk ngeten iki semene iki. Nah, terus aja sing batikan iki sing polos. Nek ora abang ya kuning boleh atau biru boleh monggo. Ireng juga boleh. Monggo. Gawe. Nek kembangan itu wis Solo. Nek kembang wis Solo atos-atos. Nggih, ngeten mawon. Wonten kirangipun nyuwun pangapunten nika kalian mit niku nek ukur niku mboten dijlur ngeten nggih. Nek kupinge ketok. Nggih lho. Iki ukure jarak jauh. Nek ukur niku ya pas, lho ngeten iki pas sinyal. Kuping niku temupang niki temupang mboten selo ngeten iki, mboten selo ngeten iki. Dadi selo. Digone ya gemes. Nah, dandan niku ngoten niku. Iki dandan. Ora ukur kali pagi. Ukur iki. Kuwi dhisik wong liya. Iki yo ukuran pinten. Iki ukuran pinten jarak jauh. Nggih ngapunten niki namung sinau bareng-bareng kemawon nggih. Niki sinau bareng. Monggo mangke mbok bilih kirang jelas mangke saged sareng-sareng belajar malih kalih kula. Kula yo main kene monggo mangke Bapak-bapak Ibu perangkat mbok bilih mangke badhe enten event-event ingkang bagen ingkang mangke dipun nilai. Monggo mangke agemane sing leres. Wong angger guru kelas sithik mencorek nek bapakan keras banget sing jurine saking Jogja niku. Keras banget. Guru sak ageman ku nganggo kris Solo ngono ya wis corek. Nganggo jare kuwalik iso tembus corek. Nah, mila menika bab niku monggo mangke nek wong biasa-biasa mawon, event biasa monggo bebas. Ning nek eventipun event penilaian utawi event ingkang kedah awake dhewe kangge selana munggah niku wau monggo ngati-ati. Bareng-bareng kene kancane karo dieleke. Alon-alon wae, jarekku karo. Ayo ning mburi sik diwalik. Ngoten mawon. Engko nek ning njaba kuar-kuar ndak malah kewirangan. Nggih ta? Matur nuwun cekap ngaten kemawon, mbok bilih kirang wicaksana. Bijak saged dipun sambung malih karena wong sinau niku mboten telas. Kula ngantos tuwa iki sing sinau terus yo jenenge nek niki kan penting ngudi busana gegerek Yogyakarta mergo niki syarat-syarat sing penting kangge bijak ngancik tataran desa budaya. Matur nuwun cekap saking kula wedal kula kandharaken kanthi rasa matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken matur nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Wariso, Bapak Wagiana, Bapak Banteng Purwanto saking Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen ingkang sampun paring pangandika lan keleresan niki wau saking Pak Wariso menika sampun lumebet wonten ing adicara ingkang kaping gangsal minggih praktek ageman gagrag Ngayogyakarta. Mila kanthi mekaten mbok menawi pepanggihan sambang budaya wonten ing wekdal dalu menika saking Dewan Kebudayaan Kapanewon Ngawen menika kaanggep sampun cekap nggih Pak Wariso nggih. Lan ing sakmangke kita lajengaken anggenipun gladen ketoprak ingkang sakmangke insyaallah menika badhe kredo menika malam Jumat.
Mbah Wagiono. Mugi ing samangke saged mirsani menika saking Pamong Kalurahan menika nggih napa menika ketoprak ambyar kadosipun. Ngaten karana ngantos ajeng dadi bersih niki kadose dereng kompak. Nggih, kepara paragone niki ketingalipun dereng jangkep. Ngaten menika pira niki ketoprak ambyar. Namun insyaallah samangke karena menika pengalaman pertama, muga-muga samangke nggih lumampah kanthi rancak mekaten. Mbok menawi saking kula mekaten lan ing sakmangke mbok menawi pepanggihan lan ugi adicara wonten ing wekdal dalu menika kaanggep sampun cekap, sampun paripurna saking kadang-kadang Dewan Budaya Kapanewon Ngawen menika kepareng badhe madal pasilan nyuwun pamit. Menika boten sanes saking pemerintah Kelurahan Watu Sigar menika namung ndherekaken sugeng tidak sugeng kuntur sowang-sowang. Mugi sekar panjenengan saking Balai Kelurahan Watu Sigar dumugi dalam panjenengan piyambak-piyambak tansah mangke kasugengan sak margi-margi tepi saking sami kala mekaten. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang satu kinurmatan, semoga dicara sambang budaya wonten ing wekdal dalu menika kita pungkasi sesarengan kanthi mos lafal hamdalah ingkang raso agami Islam punapa dene ingkang raso agami sanes kasumanggaaken. Semoga kita tetungga kita pungkasi sareng-sareng kanthi lafal hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula nggih kula pratitesaken menggah urut rantaman ing adicara Purwomaja hingga Wekasan tertentu katatur kula ing boten dadosaken sarjuning manah. Estu kula nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.